Tuh. Jangan yang ya. Wah. Apa emang? Entut. Mangane capal. Apa emang? Ijek apa entek tunggal wi? Apa emang? Entut. Endi tunggale? Siapa sing ngentut? Aduh. Kan itu kasih bang entut. Nek ngentut nyisih lho ya, ngoyo ngono ya ora. Lek nek wong akeh nek tamu iki enggak boleh, enggak so. Enggak boleh lho ya. Lek nek wong akeh enggak oleh ngentut ngono kuwi. Kudu dadi nyisih apa mlayu ning jeding kono, oke? Ada mobil kena. Sepi enggak apa-apa nyatu. Makrim, Anang mendino nunggoni kakung. Mas Tapo mendino ya rene, tapi ya ora iso sampe esuk enggak oleh wong wedok melekan. Bar iki gek wayahe turu, sing manut lek domongi oke. Mok sigeki to. Kok bar iki gek turu lho ya. Mas Tapo tak ngendangi kakung. Kakung. Mbah sapa jenenge? Kakung. Ngomai kana. Lah jenenge sapa Mbah sapa? Mbah Matal. Mbah Matal sakit. Sapi. Lah iya, Mbah Matal sakit. Sakit. Sesuk tak jak ngendangi gelem. Ngongak rono ya. Dongak nondang mari. Ya. Mau dongakne laris ora tuh jajan nganu apa jenenge jajan-jajane Mas Tapo tuh. Laris. Rotine nek kasur isih akeh ora? Ijek ning kasur. Akeh ora rotine? Ijek. Ije numbasne Mas e. Singgane kamarku. Mau jegane kamar. Sesuk lek wayah esuk lek makri murung jikukne mangan dimam dhisik rotine. Golek dijikukne manut. Krungu ora? Enggak oleh ngepir enggak oleh mleding enggak bu. Aku boleh. Lah iya, terus sumbah-umbah ora katong kotak. Wes. Wis to dumbahi to. Sing manut iki domongi Mbak Anjas lho ya. Dumbahi, engko lek dumbahi ngenane lek kotor, arep Mbak Anjas lek Mbak Anjas iso metu, dijak metu tuku seblak. Lek ngene iki lek kotor ora dijak. Lah dumbahi opo ora katong kotak? Wes. Wis. Dik ingat domongi Mbak Anjas to. Apane sing dumbahi? Pentel. Apa? Pentel. Kok pentel to? Bawa Lho kok kuwi to? Kotang. Kota. Karo kathok dikumbah. Ben ra marai apa? Sama. Ora marai apa lek ora dumbah marai apa? Sama. Jamur. Lho ya paham ngono marai jamur. Kuwi lho rek tak kandhani tak elingne neh. Ngene iki kudu telaten ngomongi rek. Lek kon bengok-bengok kaya mbiyen iki aku takut jadi kebiasaan bengok-bengok soalnya. Ngono ya tuh. Oke. Nanti nih jane. Nih jane. Wis ya Mas Tapo tak ngulon. Ki Anang sik tunggu omah, bar iki entang bubuk wis jam bengi. Mas Tapo yang koyo entang istirahat. Sesuk-esuk tak rene neh bakulne. Ya. Nontonan. Aja gampang mleruk mendino lho Mas Tapo yo rene. Mendino lho Mas Tapo yo bakul ning kene enggak apa-apa. Ning kene sepi, engko lek Mbah Matal sudah sembuh, nek omah yo rame neh. Enek Makrim, enek Anang, enek Mas Minan, kabeh sik padha repot. Mergo kabeh padha siapa sing sakit? Mbah Matal. Mbah Matal. Sesuk tak jak rono ya. Sesuk. Arep dolan oleh checklist. Service. Ya. Enggak oleh nakal. Ayo kek bubuk, ke jilbab bawane adem aja dicepot, ya. Oke. Bawa mamu ta. Tuh gambar ulah ya. Bawa tu semu ta. Masuk. Apa tuh? Enggak kayak semu ta. Kayak ngono tuh. Kamu ketemu ta semu ta kan. Tak dudu gambar ulah mong rek. Doye. Usah ketemu ta penyakit minggat. Kayak ngono. Mana tuh ya? Dadah. Dadah. Esok tak rene neh. Mana tuh domongi Makrim ya?